Tetuangganing para kawula wonten wonten ing Manahilan. Kula niki sampun dituwake enten mriki. Mila saking menika menawi wonten tamu saking Jawi badhe ipeng wonten mriki nggih. Kedah kula saged nyekapi sedaya kabetahanipun Nyai Dewi. Ya Kyai kula kecil sing tanpa jowo pembae mangkene. Pripun Kyai Dewi. Pak Sawan wiwit kong dina 3 bulan iki kok dene kelawan pajak tanpa atane. Ulawan awan-awan mangan ning bengi Pak Sawan kula kau puri. Pajak lomo bang sing ngebut dirasane. Kyai Sembah pancen kowe iki abot banjur ing kok pikir lopo moreng ya kandak nombok menowatu sareng anak-anak iki. Kabeh bisa ngenteng-ngenteng panjang jalaran. Yen Kyai cuma susah sing ngopeke ora kepenak kuya kok yo kabeh panjen aku mata ngomong kene Kyai. Nuwun sewu. Ampun ngantos lebet anggenipun menggalih Nyai Dewi. Mboten wonten menapa-menapa. Saestu mboten wonten menapa-menapa lakon kula menika sampun sepuh nyatanipun menika nggih wonten kapadusunan. Bilih saben dintenipun menika nggih wonten ewah-ewahan nggih sakala mangsanipun seneng sakala mangsanipun susah menika sampun limpah Nyai Dewi. Nyai
jadinya mengopo nyanyi kenapa lo nyanyi Dewi nih sepundi bareng ngomong apa motor kenapa wonten ipun kok ora kena tuh ora kena mikir apa-apa mung bangune ngene Nuwun sewu Nyai Dewi kepiye Kyai panjenengan sampun kraos wonten mriki aku wis kerasa mata ora mangahilan yen sampeyan sampun kraos wonten mriki malah babar pisan kula pasrahaken manahilan dumateng paduka kaliyan ingkang putra Kyai pripun persaksian wae luwih becik kowe kanggo panan kowe yang bisa panan jalaran para sepuh padha paring jago pripun yen wong jagongan luwih luwih saka setengah jiwa sing mandeng dadi kula warga Kyai jagongan kene wis tau waktu iki wong jagon rangkap nang waktu kula warga manahilan hormatan orang jago terpokil dari Yogyai nggih ning nyuwun pangapunten mila kula wau sampun matur kaliyan paduka Nyai Dewi menawi paduka sampun kaos wonten mriki kula pasrahaken manahilan dhateng paduka kaliyan ingkang putra ngapunten namung saderengipun kula matur nyuwun pangapunten lan sampun dadosaken penggalian paduka Nyai Dewi iya ora kepul kare kepiye Kyai manahilan menika ke bawah karaton Ngeka Cakra iya lah Ratu Ngeka Cakra menika ingkang jejuluk Sang Prabu Bakasura nggih Sang Prabu Baka niku karemane mangsa daging menungsa ngeten lanjut lah saben 5 dina pisan tetu angganing para kawula menika kedah saged nyuwanaken esok bulu betu wujudipun menungsa kangge daharanipun Sang Prabu Baka ya mongko dinten menika gilirane manahilan kula kedah saged nyaosaken salah setunggal warga kula pasrahaken dhumateng Prabu Baka namung dene kula menika sampun dipun tuwakaken wonten mriki ampun ngantos kula menika ngurbanaken kaliyan warga manahilan prayogi kula kaliyan warga kula kemawon ingkang badhe kula pasrahaken pejah gesang kula Nyai Dewi apa yo ngono Nyai piye masih to terus kula sampun matur dhateng Ki Demang menika to supados sampun ngurbanaken swara ganjipun kenyatanipun nggih kados mekaten Sang Dewi Kyai piye jadi umpama kowe bisa ngaturake salah siji warga manahilan kowe iso ngaturake kadung-kadung kanggo Prabu Baka bakal wayang tenten ora manahilan kene oke nek kula saged ngurbanaken salah setunggal warga kula menapa kula sowan wonten ing Cakra dados tedharipun Sira Prabu Baka badhe ayem tentrem pun boten enten alangan apa-apa ana dening kula kawang jepoko kanyu tumira terus pujuk-pujuk kok terus nuwun menika lho. Sajine aku kudu mangsa bisa aku bisa tanggung jawab mungkin ada males malah kabeh ya ojo lek semang ojo anak bukan pangawan kencang di pangawan Prabu Baka aku yang lho ampun ngaten panjenengan menika wonten mriki menika dados tamu kula ampun ngantos kok kula ngurbanaken tamu kula mboten kula mawon
ora mongso ora rumangsa dipun dangun pancen aku sing njaluk lan apa kepapat aku sing kono ya berikut kalau ora nonton sampeyan murid lan aku pikir aku waktu di panane Prabu Joko dengan pikir anak-anakmu baik itu tak kembali ke kecil aku kalau sukses komandan dan aku waktu itu tak orang aku jauhkan di sana aku berbentuk di panai Prabu Joko untuk aku ayo pemongok perkokul panjang tangan saat benjiran setu tua kayu di panai Prabu Joko pikir aku wae ora Joko iso lagi Prabu malah kapok Prabu kok kalah kabeh ibarat kaya aku sing gawe susah wong dhewe kaya aku kumpi lapor langit Prabu Joko kaya aku sing lagi kaset opo-opo ini masalahnya kaya pek kawalan lawan ijadah negara liyane kepanten ya kaset mesti mati ijadah negara liyane nanging kaya aku kota dhewe aku ora tau bisa tapi itu dari ora kalau prosesnya kalau mesti kok utamanya aku ora pengkak dalam taman bojo ngono kok sampai kok kita perintahkan iki kok aku tahu kok lho menjadian
wau sing dirembuk Ekacakra, sing direbuk Prabu Baka. Iya. Bareng tangis-tangisan kok malah niki wong ngrebuk Ngastina, ngrembug Prabu Rembaka, ngrembug perang barang niki wau. Janjane sampeyan niku sinten sampeyan? Sampeyan niku sinten janjane? Kiai pertaken Nyai Jatinati dikilat garwane mari wong Astina. Kilat garwane wong Prabu Pandu Dewana. Kiai iki dhewe fungsi mari Joko dhewe bocah limo anak-anakku para Pandhawa. Aduh, Sadewi, Sadewi. Nyai nunggu apa? Janjane kula niki jane pun ajeng ngomong ngoten niku wiwit panjenengan rawuh wonten mriki kula niki kok badhe kula lara iki dek iya apa dudu, dek iya apa dudu. Tibane kok terus panjenengan Dewi Kunti Kalibrata sampun kono Kiai. Niku putra panjenengan? Iya anakku. Berarti putra panjenengan kan Raden Setyaki ya? Oh, kok ora tau kula bayang. Lho, saya putrane Dewi Kunti ini anak wong limo pembar yo kutung topi iki panenggak kene Joko kene sing sekus kae kene permati sing kembar kae pinten lawan tangken. Ya, nggih, Sang Dewi nggih ngaturaken dongeng panun ingkang tanpa pepindhan lan kula nyuwun pangapunten.